apike koyo ngene sapa sing ora ngrungokno. Terus saya sholat maghrib iki. Ya kondisi pada sing kleru sapa pamniku. Mboten, Mbak. Niku lho, jare jenengan kok sae. Niki lho pamine wong tuwa iki kowe jeneng saiki sebagai pamit. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Lho lagi nanti lho, Pak. Saya masih sama mantan Mbak Mitra. Walah, wis enak ayo kamu sing Ya, Bu. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Kok dia kondok baru Bapak ini? Niku lho Bu, kula wae mesane jare Mbak Mitra, jare lho kok sae. Walah iku yo aku jare kali iki. Lho mosok lho Bu, kula kok mboten nyata kok peninggalan Mbak. Seperti pun desa apa toh? Nah, biyen iku pelajaran seni budaya, Pak. Jare walah kok kami Ya wis bunyi guru. Nggih, Pak, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nanti kita baca yang aku pelajari. Wah, aku saiki ngerti materi bab jare. Soal tambahnya jenisnya akeh ya. Iya, wis aku saiki wis mulai paham. Aku awan aja itu jujur ya. Iya. Pas menaik akhir. Iki lho Cah, nang jare apik-apik to. Wah, ayo makan enak iki dono. Aku urung tau lho sing ngene-ngene iki. Mungkin waduh ya. Iki asline lek di sawang tenanan cuma enek sing beda lho iki. Oh iya. Ini iki mau apa ya jenenge? Ya didelok ya. Sik jajal ya motife. Kayak jare apa? Sik iki jenenge motife batik parang. Ya motife. Ancen tak salah-salah ki, ancen motif Beda-beda. Masih yo mirip tapi corake pangger beda. masih jare enggak sih? Dijajal ya, dijajal ya. Yuk, sing jajal sing iki. Aku pengen jajal sing iki. Sing Aku tak iki. sing iki ya. Ya jajal dijajal ya. Yo.